pegelaran wayang sing digarap dari awal sampai akhir. Coba Mbak Mimin, pendapat Anda bagaimana ini dari Pak Bono yang garap ini kan? Biasanya kalau ngantuk teklak-tekluk niki bejer. Wah, bejer. Apa meneh ya iki? Ngetokke apa meneh ya? Sing ditokke wujude apa meneh ya? Ngoten terus kula. Pak Bono turun nggih, Pak. Garapane ning rasa ki kena banget ngono ya Lek ya. Wis cetha ceriwi nurasa. Nurasa nganggo rasa. Tur iki yogane nom kabeh kok nduk, dadi carane urung kokan butuh, urung keserek apa-apa dadi niki mung Sing ngomong ra kakan butuh sapa? dadi kok dikai apa kuwi langsung gampang mlebu, tapi nek pikirane cabang-cabang kan ngerek kaos to. Iki yoga sakmene akeh iki 90% terdampak pandemi ngono lho. Ya kabeh, tapi mergo dek niki wis mentale kanca-kanca ya wis kuat. Oh, mentale dadi. Iki rasane wis do semeleh kabeh. Ora ana sing do kemrungsung ngono. Nek di awal-awal mbok menawi. Wis napa nggih goncangan menapa niku pasti wonten. Ning suwe-suwe ya wis piye meneh ngoten. Nek ngono rasa wis ora kemrungsung. Pun mergo kena dicagerke sasi pisan rene. Ngono kok dikendeli lewani nyilih duit kancane. Sok bar kok Jakarta. Andekno sing nyelentemke ajek kurang ae ya Lek, ajek buka angkringan ae. Angkringan meja rancak niku ya wujud kreativitas ya ora apa-apa. Kowe ngomong angkringan yo nyindir aku. Penyan nggih. Lah kowe buka angkringan lho. Lah kok launchingnya mboten dawuh kula. Wah, launchingnya nanggap kaset. Ning apapun itu menika dituntut untuk berkreativitas. Kalian kadiwasanipun. Dadi momen seperti ini di satu sisi pancen yo piye nduk merubah tatanan kasarane. Tapi di satu sisi piye caranya dia tetap bisa survive di masa pandemi menika. Dan ini wajib disyukuri dengan adanya pandemi ini. Awake dhewe iki iso apa rasa syukuri karo sing gawe kuwi mengkoreksi lakon sing biyen iki tanggapan terus andek puno Gresula. Rumiyin menika ya tanggapan pisan kok oleh sujud syukur ora leren-leren. Tanggapan rada ado sithik Gresula. Ora ana sing ngeterke Gresula. Dralah ketemu wong kanca nyambut gawe sing ora tek dimatuki Gresula meneh. Dadi sakniki kabeh awake dhewe dipecut. Yo, berarti cara pola berpikirmu kemarin ono sing perlu dibenahi. Ora kleru ning ono sing perlu dibenahi. Pancen dengan adanya pandemi ini cara-carane seleksi alam ngono kae. Zamane yo meh berubah. Gusti Allah arep ngrubah kahanan jagat iki terus ora sekonyong-konyong koder iki urane ya melalui proses ana pandemi. Sesuk wayangan sing monir rampungnya jam 4 gandeng kulino iki terus wayangan virtual, penonton akan terbiasa dengan pagelaran wayang kulit selesai jam 1 jam 2 dipadatkan ceritanya lan sak fitur-fitur mulainya rada sore jam 8 wis bedol kayon. Bagaimana memanage waktu ngaten sih? Iya betul. Aduh meninjai gayane kaya kemayu aja ngaten sih. Dadi wedok-wedok kok gagel lho Pri, kok gagel. Senimane kabeh apik, tapi kadang ana sing seniman terus diololong ini senajan terus sing delek-lek uduh aku melu lara. Lho, dagelan ora ngono. Sepite iki beda saiki mergo dituntut virtual ora cepet ta wektune. Cepet tanpa penonton langsung. ABCD nek radar aku ndelik ngono rak. Nek radar kuwi mbok gawa mercon. Ning wekdal sore wae kula rada gragapan lho. Lah nyapa? Lah nek kowe karo aku nek metu ke sore tak ya urung patut. Biasane Bekakas ini kira jam 12 munggah. Dadi kula rada semeleh nek iki. Alumni payung telu. Gilingan. Anggerane bakso selak ijo. Rumiyin. Nembang Mbak minta Pri ngagem bawa napa nderek. Oh sing becik Ces. Tasih wonten pamundutan menapa mboten? Oh mboten kula terserah njenengan nika. Lho danang le maem sing tenanan ya le lah. Sajake kok kesele iki mau bawa. Nggih. Jare ya calon bunda. Danang Suryo asmane. Mengke syukur bage Brigjen Rudi Prastiono kersa ngendang nggih. Oh nggih kedah ngoten. Piyayi Tulungagung menika. Kuwi angger kendang Gonggo Mina langgam melok. Menika kepala biro GTK Setmilpres wonten ing Kemensetnek menika beliaunya. Piyayine grap ya. Mbok pilih kersa. Aku angger turu ning omah sok ditelepon, "Sudah bangun belum Pak Dalang?"
sudah dan. Jadi beliau dianggap alarm. Oh iya. Pak D sing telepon ngono, sudah bangun belum dan sudah yang mana? Iya. Afrika, guyonmu kok ngono. Lho, sing mana ki sing ngendi sih? Anake apa sapane ngono lho. Nembang langgam napa mau? Sing anu ya Lek, sing apa jenenge kuwi milenial wae. Milenial. Bermasyarakat. Apa itu? Familiar. Oh iya. Sing kowe iso hae lho priya aja ngisin-isin ke aku. Kowe apa muridmu kok muling tenanan kowe? Nggih, nek diarep murid nggih mboten, nggih mung kula rak luwih dhisik to ibaratipun. Dados urung mesti luwih pinter, nek rak luwih dhisik ngerti. Lebih uzur ngoten. Lebih uzur. Ngarani luwih tuwek. Gagrak lawas. Nembang napa, Mbak? Gubuk asmara mawon nggih. Wah, cacak. Wis tak senengi lagu juguk asmara ku favorit. Gubuk. Wis diganti kok. Dia kan dhisik gubuk. Yo asli ku kuwi. Wis diganti lawas mangan rayap kok. Nyingkar singkur-singkuran ini. Nah, suarane persis cewek. Iya. Oh, niki dereng Mbak Mimin sakniki pun saged nyuwun setrik. Oh. Aku ora tak dol murah kok lek pancen ora. Aku ora gelo-gelo nyuwara kok. Walah wis kaya. Ora ditunjukne ora tak dol murah kok sik. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ayo Nyi. Monggo Nyi. Niki Nyi condo lukis apa kok kon Monggo Nyi nyinyir. Ayo sing apik lho. Lingsam. Pak Bono mbak pilih mboten kathah kuciwanipun mangkeh menawi menika. Mboten nggih disaruwe pareng tidak terlalu banyak kritik nggih menawi sawanten kula soalnya kan wis semeleh. Oh. Semel. Sing apik. Iya jenenge. Suara apik oke sudun apik kabeh. Vokal konsonan jelas, artikulasi. Iya, terus dipirsani ayah putu lho. Pak Putu, nenggo mindolan sih. Napas ditoto. Aja ngoten napas landung kok ya urung tau babaran kok ya. Babaran kok metune sekop. Lairke apa? Babaran ngetokke apa ya? Sekop. Sekop. Kira ciduk. Wes sik Mas. Lah, musikalitasnya tinggi, mbok diiringi apapun tetap jalan ya. Orang, aku nek ora jogo kamu, aku nek ora pernah kamu. Siapapun bisa chemistry, kawin antara suara karo musik. Aduh, Plek, templek. kawin terus plek-plek ngono ya. Templek toh? Lah iya. Suarane iki lho nek nggih to Pak, betul lah berarti. Laser. Lingsan yang kamu Gantiane kok. ciri khas apik kabeh nek ada ciri khas seragam. Oh iya. Oh, mimin sing dirokok. Mimin kae lho sing gregele apik. Jane wong rada kuci wong ning gregele apik. Kuwi sing diarani cengkok kala menjing muntir ki kuwi. Lah nek suarane Mbak sapa ki mau jenenge? Mbak sapa? Mbak Eka. Mbak Yosi kan gantas. Heeh. Terus sing sinomi ke mau Mbak Eni. Mbak Eni kan ulem. Heeh. Nek aku undangan. Lah ulem beda. Oh beda to. Cengkoke kan suarane jenise ulem ana sing kok ulem kok. Lelampahan. Suara wedok kok lanang. Suara wedok nganggo. Nganggo laratan. Sepiro Mas Jon sewu. Kok aja ngisen-iseni aku lho, kredibilitasku hancur lho di sini so. Sepiro mbok ora gak cocok kok nyambut gawe kok ya
Padha mateni dalan rezeki kula nek ketokne kene. Lah, sakmono lho. Lah, coba ambil suara. Lah, munggah sithik. Lah, Kemunggahan. Lah. Pas ya. Pak dadi sukimen. lampahan angka wuri Brek berabas. Napa bobot kaya ngidam kok pengen muka? Mboten muka menika cengkok ngersake mboten Mas. Lho. Dadi wanudya-wanudya sukses karir nek iso ya sukses dalam rumah tangga. Lah salah satu kunci kesuksesan, salah satunya bukan satu-satunya adalah hubungan suami istri. Lah nek sing lanang lemah, sing putri sing aktif. Nah, sing lanang ra njaluk tawa. Nah. Tresno. Kowe iki polahmu lho panggung ngantek arep. Alah mung ngateke kok salah. Nek wong ayu ki apa-apa sarwa-sarwi salah. Iya. Klotak-klotak. Tresno tulus nadyanengku asmara. Ini kalau yang ngendang Pak Brigjen Rudi. Daipun monggo Pak. Pak Brigjen. Aturan minggah Bapak Brigjen Rudi. Pak Brigjen Rudi Prasetyono. Pak Brigjen Rudi Prasetyono. Nggih, menika set Milpres wonten Kemensetnek menika. Monggo Pak, dong Ibu Kasmoro. Ah, Metaraman Mas Gapuk. Metaraman. Turun. Alamat mimin arep dibedil cengelih. Wilujeng dalu dan Wilujeng dalu Mas Bagong lho. oh nggih. Oh nggih. Siap. Nggih. Ringati ati lho. Napa Nyapa? namung cerita mawon Pak Putu terus kok ndredeg lho. Wonten apa le, Pak? Sing asli sing pundi sing asli Mbak Apri ngoten. Oh Pak Putu kok nanjeke sing asli sing pundi? Napa? Jenengan jake sing asli Mbak Apri. Kula klarifikasi Pak Putu, di Aprim kok asli kakung. Asli kakung. Mateni pasaran to. Tanpa masalah kok asli kakung. Nek mimin rodok tuwa sithik ning wanudya. Tuwa sithik ning Wanudya Rainaga. Manut dia rasa gunake. Niki diaturino Mas. Mengendang Ngendang. panjenengan wonten Mabes pelatih karawitan. Gubuk Asmara keiringane terus kendangane. Pelatih karawitan Mabes TNI ini Pak Brigjen Mboten Rudi. kula Aduh, ya Allah. peserta mawon. Asli saking Tulungagung. Kula kendangane Di Gunggung. napa? Dienggokne nyuro gitu, nyuro. Oh nyuro Mas Git nyuro. Nembang. Napa nih Pak? Kula tak kendang Pak. Apa rujak jeruk? Ayo. Oh rujak jeruk. Oke. Kendangi rujak jeruk. Rujak jeruk. Aku jane ngayahi dhewe ya iso ning ya kan asas pemerataan mbok golek kanca to Pri. Ukur. Dadi asas kok le senengane nyapa dan Oh Pak Brigjen ngendang rujak jeruk ora elok. Yai Tulungagung. ya ampun. kondange Wahyu Budaya. Agem bawa. Panipun duet kalih kakung. Oh, enggak. Napa sisan Mbak Eka Suranti? Oh, jeno lah. Begini Mbak Eka. Ini. Iki sing bawa nganggo lambah-lambah ngono to, Pri. Nganggo ngono ki to, Mas? Lah iya, aku mau ngelingke sing janjine mbok lali cakepan ketuku Kowe lagu anyar. nggon perkara jenis ngono kok apal lho kowe iki. Ora nek ngantek lali cakepan kan soalnya lagu anyar kan akeh ngono lho. Sing klasik ya kudu tetep
Aja nganti lali. Ayo Bu. Bubrak. Seragam selindange. Seragam menika langge pas niku telung grup niki telung grup. Niku rasa Cakraningrat menika 3 sinden wani tombok. Tadi ketoprakan apa? Nah, Pak Beno. Dadi Sri Kuning ning ya. Sri Kuning. Mimin dadi Sri Bombok. Sri Gunting. Iya. Oh. Bawa rujak jeruk. Rujak jeruk duel. Beduk drandang ngentang Mbah Wirya. Iya. Wirya. Nggih, dalang Karanggedhi ya. Iya. Mbok netole takkan dani Suarane kok kaya ngono ya. Suaramu ki kok berubah to kowe iki. Kowe iki dhisik idolaku lho, idola kok suarane dadi kaya ngono. Mbok coba Mbak Eka nembang Menjatuhkan kowe iki. Sing nembang kulon apa? Leki men. Iki mau ora suaramu, Mbak. Suarane Mbak Eka kok kaya ngono lho dhisik iki. Nulat kowe lho Mbak suarane kok dadi kaya ngono. Kok Aku rung nyuwara. Mbak sing remuk redam iki Mas apa? Semen esuk nek munggah swarga rak gur gelungane tok. Monggo Mbak Eka. Gelungane. Panet. Sepirang, Mas? Pane aja. Gara-gara kowe Karku tak murahi ngono lho titingane. Dewi ya ora cetha. Ora cetha. Ya percaya ora cetha. Durung tau ngerti. Ono ereh apa. Lah ya suara sing marake lali angsuran yo ngene ya. Bumbune kuwi apa? Lombok uyah. Nganggo Tembang ditembangne. Monggo Mbak Eka. Mbak Eka. Lombok uyah. Seperti gogongane pas. Iya. Wong nggawa ade dhewe kok. Iya. Sing penting rak kono kuwi dikendeli lege-lege lho. Iya. Wong iki dhewe-dhewe pentingane kok senengane. Iya. Sing penting tibane kan pas. Kulan kan lho, Ayu Mimin. Heeh. Wasis Mimin. Min. Apa ya suara apik arep dipek Mimin. Nek ya pasrahke kowe. Iya, mangga mumun. Kula rasi Permainan jarak mik. Kontrol mic iki. Gedek sithik. Iki mau arep mlurut to tak. Oh. Lah iki ora ketara nyolong. Tak kira kelingan gawean lawas. Apa? Apri. Setiap orang tuh punya masa lalu. Iya. Biyen Mimin ki duwe sound system. Lah, saiki kan sound system ku wis dianu ana tenaga, ngono lho. Notomik biyen. Dosa kuwi. Wah, barang kele kemes gitu. Barang siapa buka aib saudaramu seperti kamu makan Aib daging. toh. Aib duwe son kok aib ki lho. Lah nek kae ya mlayokke son kok ora.
Ja. Jero kali dasare waton nambangan dengan pengendang Brigjen Ludi Prastiono. Iya.
tangan untuk Brigjen Rudi Prastiono, Kepala Biro GTK Pilpres Salut Pak Brigjen Rudi. Pak Ludi wah ya. Pak Brigjen ki ngendange ki ya titis tenan gitu. Dijogeti ya kepenak. Benar. Elok-elok luar biasa. Bareng lagi Di mana Pak Brigjen Ludi itu bertugas di situ kesenian karawitan dihidupkan lagi. Nah, niku sing elok. Lah, terus pertanyaannya kapan sampeyan awake dhewe ditimbali Timbali. Pak Brigjen? aku dikendangi Pak Brigjen mau kan jane aku meh sempat ngelokro. Ternyata bar dikendangi beliau terus adrenalinku semakin yo mungkin gawa tenan kok luar biasa kok jenengan. Sembah nuwun Pak. Ngirit waktu ya. Nggih. Ketika Nggih. bajing loncat ya. Oh iya. Wis saya nganti koprol-koprol barang iki lho, cah loro iki. Ini dari Pasundan Jawa Barat. Nggih, Parahyangan. Parahyangan. Ya. Wong pengendange nyusul sapa? Kang Gople Suwanda. Iya. Kowe yo ngerti artine apa ora nembange kowe? Ora. Mbok kari omong ngerti ngono. Sing ngerti akhir gunung niku nek. Gunung ngertine gunung-gununge. Galung-galung. Terus Ula pundung risungkur hula sungkan Rabudak sakuring-kuring iya Rabudak sakuring-kuring sirah budak temanen jengking Orang ngono ya. Terus sirah. Kok ndase bodak tumane jengking. ngancik di negara suhu mangga Kang. Oh, Mbak April karo Mbak Mimin joget lagi ya. Ah, siap. Ayo, bajing loncat terus.
Abdi lepat narosan tadi hanggalna narosan tadi hanggalna
makasih Mbak Eka. Ya. Piye kahananmu, Lek? Tangguh juga tenan sing meletus. Apa? Nggo napa lho kowe iki rumah Horek sakit. tenan. Kok tak fotone pri? Kahanane piye? Kuwi mau Mbak Eka, saya gentenan ya. Nggih. Sinten? Mbak Sulis karo Mbak Eni bareng. Wah. Weton Cakraning Rat. Lah iya, timbang do nganggur tak sak ning Jakarta. Iya. Di sini-sini ya. Besok mau ning pertelon kono tak kon nukokke rokok kok ning warung kok tumbas. Ning Jakarta iki aja muni tumbas. Beli Bang, ngono. Ning sini jeneng kok tumbas. Wah. Are. Turuk turuk turuk. Monggo Mbak Eni. Mbak Sulis. Ngetan halino. Ngger putra-putraku kabeh. Ya. Kula, Mbak. Bisa dadi wanodya kang bisa dadi tepo palu pitu praputra-putraku besok iya. Lah Pangestunipun Simba. ra iso nyangoni apa-apa ya. Dadi ya bojo kang sejati kanggo garwamu ya. Nggih, Mas. Sing padha pinter anggonipun ngulir budi. Ya. Mergo kecerdasan seorang anak menika terlahir dari wanita-wanita yang cerdas. Ya. Ngono ya. Contonen ibumu iki contonen ibumu. Ngaten nggih. Bubrah. Menurut aku ya bubrah tenan kok. Nganu Mbak Apri, Mbak Mimin. Ngaten pripun? Ngetokke lagu karyaku. Eh. Muridé Pak Bono kok dadi ya iso gawe lagu. Judulipun apa? Ingkang pundi? Tali Tresno. Oh, Tali Tresno. Naleni katresnane kadang-kadang keluarga besar Taman Mini Indonesia Indah supaya lebih mencintai seni budaya tradisi. Ya. Nggih. Weton bluro Tak gawe pengendang. Aku nggawa pengendang kok omah ya gur tak ngendangi sak lagu siji tok iki. Wes. Yalah. Oke, dari kendang cahyane aclum nika lho terus malah Pokoknya bengi iki sing hidupe merdeka, siji sing nyimping, loro sing bunang penerus. Lho lenten apa? Wis kancane garapan piye-piye kan gedene Romo nyem. Walah. Tak lirik kok wah merdeka tenan Heru Timbul. Kakang Adi niku digarap mau kan pun Pasundan Jawa Barat. Nggih. Terusan wonten Banyumas sakniki meloncat Pantura ngalor Jawa Timur Tuban. Wih. Tayub nggih. Tayub cara Tuban. Tayuban Tuban. Heeh, iramane aja nglentreh-nglentreh. Nggih. Kowe tak jak rene iki tak kon ngematke keplakane pengendang Nur Rasa ku gegerisi. Ayo. Wah. Bocah cilik kaya ngono. Tangane antepe ora karuan. Oh iya. Terlatih. Latihane 3 dina 3 bengi kok aya. Lagu Tali Tresno menika karya kula tahun 2012. Sang tahun. Iki buka saking Bonang. Sing Bonang ya mantan Cakraningrat. Mantan. Dodo muntap lir kinetap Mbah Wir sing rebab yo mantan Cakraningrat. Sing Bonang terus niku pengendang Cakraningrat awal ya. Oh rumiyin. Dados kathah sing berangkat dari Cakraningrat nggih. Saiki aku ngajak cah cilik-cilik. Lah yo. SMP ya gak saiki. Coba Tali Tresno Meet in Rembang buka saking Bonang dados.
Iki mau arep wayangane sing ngendang Mas Doyi meling kan. Ampun lali ditokit nang lho. Iya iya. Wah. Lah meng apa iki? Kula arep nyontoni sing bunang penerus. Wis lek ning YouTube kleru kok tak delok. Oh iya iya iya. Iki men go acuan delok kemelelete sing nyipin. Cambuk. Ya isane ya guru kuwi tok iki. Wis aja nyandak kendang nah, ndak izin aku. Kok nyekel wayang wae ya. Nganu Mbak Apri tadi hanya bawa ya tidak. Enji Mas Gareng pripun kersanipun? Pilih sinten. Ini nanti diseling Nuroso dulu. Iya. Oh nggih, monggo. Nuroso ya. Monggo. Ini ada lagu dari Madura. Oh Tanduk Majeng. Pernah dengar ya? Sampun. Menika kagem anu apa, Nduk? Nek upacara menapa? Karapan sapi. Karapan sapi.
Nah, itu. Ini lagu yang terkenal dari Madura. Garapan saking Nuroso menika. Nuroso. Wis kampuang nan jauh di Mato. Wah. Saiki kae endi Sak Indonesia digarap karo gamelan lho lek para hebat. luar biasa. Ini adalah cita-cita Pak Bono dan Mas Dito untuk menggarap pekeliran bernuansa Nusantara. Wah, gabungke budaya seluruh Indonesia melalui gamelan. Nah, iso bersinergi ya. Bersinergi ya. Monggo ingkang kapareng Ini kan yang kali nggih Mbak Dian, Mbak Nikolen dan Mbak Jenny. Mbak Jenny. Ngono sing ndek ora iso gur mangap-mangap tok wae ora swara. Lip sync. Wah, yo nek kur ora amal melu mangap lah yo. Liyane mecucu dene kleru. Wah, iya. Sapa wis sulis kuwi karep. Coba tanduk majeng. Grabyakan ae. Wah, suasananya kecekel. Ya nggih, langsung membuat terpukau ngono ya Lek ya. Iki ana anu iki ana mau sore aku dibisi ana Mbak Lintang Kairo sinden cilik Jawa Timur ya. Napa nggih? Nonton rene. Oh. Tesih lega napa pun mangsel lho. Oh masih ya? Oke. Heeh. Wah, adoh-adoh nusul kok. Weh, kok Jawa Timur. Wah, kene nduk Cahayu. Oh, ditembangi cok. Montor ngono ya ora apa. Slindro songo, montor cilik nggo. Ning nong. Ya ukur ya. Montor cilik sing nunggang benteng tunggal. Monggo Dek Lintang Kairo. Kene nduk.
do pirsa asli daleme ngendi, Nduk? Kediri Kepong. Kediri, Nggih, Jawa Timur. Jawa Timur. Rene mau kalih sinten, Nduk? Sedanten sekeluarga, Bapak. Sekeluarga makasih nggih, salam nggo Bapak Ibu keluarga. Nggih. Dalam rangka napa ngono lho Dik kok teng Jakarta iki? Nggih, sejatosipun nek wingi niku ditimbali Bapa sinten niku Bapa Ayo. Dalang Brimo. Bapak Durna. Balang Ora. Bapa Pak Sri. Oh nggih. Pak Sri Kuncoro. Bapa Sri Kuncoro. Oh, nggo sesuk bengi. Nggih, Oh, iya. ditimbali benjing. Oh iya. Dalu. Iki kok ngerti nek Sigen mayang ning kene. Ayo, ngerti ya. Nggih. Kapan kok ya? Nembang, Nduk, nembang. Heeh, sing ringkes. Dek Lintang Kairo, saiki gede ya, Le. Ijek lugu kaya aku ya bocah. Kelas piro Nduk saiki, Nduk? Kelas tunggal SMP. SMP. Ya, sinau. Sing Nggih. pinter sekolah. Nderek pitepangan nggih, Bapak. Ah iya. Kalau salim karo Pak D, Pak D, Bude. Bude. Kaya saja aku wis tuwik banget ngono ya, Pri. Semangat ya, Nduk. Iki ya iki tongkat estafet sing bakal neruske aku ya bakal iki sampean. Ya neruske presiden Indonesia ngono lho. Kan saya surut jeneng Iya. aku. Wes pokoke anggere Jawa Timur iki mbotok sinden ki oke. Ayo. Pokoke sakwise apa kuwi nikan terus wis kelas 2 iki terus dijul iki. Ayo. Oh, jan oke. Terus Ayo regenerasi. komplit. Nembang napa, Nduk? Sing gampang-gampang mawon nggih, Nduk nggih. Nggih, caping Gunung Medura nggih. Oh, sampai Gunung Medura ora masalah. Salah iya. Meneh. Oke, oke. Wah. Sing demung terus kelingan bojone, wah kaya bojoku. Ngono ya. Mas Kamit, ayo. Dene nek kon nyambut gawe karo bojone sak rombongan wegah kok. Ayo. Pilih pisah-pisah. Pak Nejunan. Langsung buka vokal ya? Oh nggih. Oh, ada. Ampun, wengi, Nduk. Ayo. Menenang. Cengkoke Madura piye? Dik, Ya. Oh, betul. dik jaman berjuang bola engah Jawa Tengah pertama sing ngumpulke caping Gunung Medura ki Mbak Putri Artaloka garwane Mas Kamit. Garwane Mas Kamit. Wah, aku wis mbok tahun piro kuwi. Yen. Oh, elok. Terus ya, Dok. Pon sanento
Lintang Kairo. Nggih, matur nuwun. Sembah nuwun wong ayu. Wis nyusul Pak Sigit ning Museum Penerangan kene Mas. Nggih, matur nuwun sangat Bapak. Heeh, kelingan cilikanmu biyen usul tekan Ponorogo bareng sing SD cilik. Lah yo. Makasih Duk. Nggih. Sukses selalu Dek Lintang. Nggih, pangestunipun. Nggih. Ya Ayo, Bi. sayang. Aku dhisik ya isin-isin ngono ki kok. Artinya ndi? Lah, Masak. Oh ya, sembah nuwun. Wah, jan elok tenan cilik wis Lah nggih to. mentes warane kaya tur mentalipun ampun lah luar biasa. disengguyung kanca-kanca WMC Wayang Mania Community. Tepuk tangan untuk WMC. Elok-elok. Ya. Coba digegang ya nggih. Kenapa? Iya. Kowe apa karo sinden-sindenku? Oh, sinden-sinden Sinden, Oh iya. mawon. Kene ya sih karo Sulis kene. Ayo. Sing Ayo. cacak. Ayo. Wis meh mugi-mugi. Ayo. Mugi-mugi ya. Nek cara desa kan mugi-mugi mengke dateng iki kelir ora ya. Mugi-mugi. Nah, iki. Oh, bos. Iki wong wedok kok mlakune ngene ya, Iki Lek. wong dol kabeh. Sing wedok ki sapa sing apa? Pembawaane beda-beda no. Digarap seragenan. Ayo. Lagune apa, Gong? Karyaku karya. sayangku. Karya Pak Sigit Arianto melih mereka. Iya. Baik, Kira-kira ana 10 mek tak gaweke album sesuk. Ayo. Pelok. Pelok untuk reve yo nang pelok bareng. Ayo. Gople semangat you. Wah, iya. Digarap apa men komplit dadi wis tekan ana Tuban, Madura, Banyumas, Bandung iki tekan Seragen. Pak, Dan gople napasnya habis pengen napas buatan Lekmin kan. Oh iya. Iki lagu iki start tahun piro iki wis kelingan wis. Ah. 1372. Ayo. Tuwek man. Yo, sayangku made in Rembang. Ayo ya. Iya, iya, iya. Iya, iya. Kasih. Jogetnya dikompake. Oke. Goyang apa? Sayangku kena datang bisa lali
Iya